Kusik, kusik. Malah ngarep kok. Kusik neng ngarep pang minggir, Mas. Siaran. Cirok lu. Cirok lu. Mulur sik sik. Mentel ape udene tali sing lagi anu kae lho. Tari tali tambang. Sing opo sing abane. Arep di nganu sik, Pak, nek ra nganu kok masalah iki posisine dhuwur nganu apa kuwi? Ndek ngarep. Thank you.